Wis. Burung ki goblok gini. Wis pirang-pirang panggung reng bandrengan mek kayang kene masih takon bae sira goblok ya. Cek durung urut ta ki. Lah cek rego ki. Kardino. Hah. Pokoke ning bikin reng sedurunge miyang brayor nangkep iwok bro harapan dadi bocah wadon ning kali menir. Ha bokat deana rando liwat. Kamanan ning legok wis aman kabeh. Wis aman kabeh ya. Masalah parkir wis aman kabeh. Wis aman kabeh. Masalah sing lampu kelap lip wis aman kabeh. Aman kabeh. Tinggal santai we nyong. Oh, ini sampean ki sapa kene? Loh, beli kenal toh? Ya pengen weru wong kene. Lah, lamun pengen weru ya kenalan dingin loh. Ya sapa makane ke sampean iki? Kene sing darane Jeger Legok. Jeger Legok tak kiyen ki wonge. Legok kali bener ya kiri si penguasa iki. Sapa rane ki? Loh, loh. Durung weru sapa wong kene sapa ning ngang? Takon aran ya. Takon aran, masa takon basok. Ya lamun pengen bro ya. Hari ini sandiwara tah ya. Ya ya ya. Kan kat diding kan. Oke, bakal kian? Yakin adine diding sing diarani dadang. Oh dadang kuki ya. Ya iya iya wonge le. Sing biasa dongol ning YouTube ning Aulia Musik iya. Sing biasa dongol ning YouTube. Oh Langko maning organ sintren singanan diding dadi diulbet. Ya ki dhewe wong iki. Heeh. Oh. Mung lagi mikiri anak ini. Mikiri anak gawe anak ta? Oh, ya kita kan gede anak siji. Mikir, ha? Gawe anak konon. Yang gawe anak kita sih. Anake men iki nek. Uniko jagat wis bengi kaya yang kene durung balik bae le. Mangkasuki iki kan sekolah dina Senin yo. Bapak di mana? Bapak saya. Bapak saya ada di mana-mana. Bapak di mana? Bapak saya ini. Bapak belesak saya ayo ingin ini. Bapak di mana? Bapak saya mana? Bapak saya mana? Kaya kambing semua. Bapak di mana? Alah. Eh, bangol bapakku bangol. Iku aja kayang kono nih lho. Apa iki, Pak? Wong masih cilik iku mengkenen ku boli. Mengkenen boli. Iya, boli. Bisanya boli, Pak. Soale parek kene sih. Parek kapan iki? Enak kono. Enak kapane? Enak kono bakan kaya kene gak pengen kulis gede. Aduh. Ari wong masih cilik sinong mas boli ya. Yo ya, Pak. Boli. Bapak wis saking nanyang lagi apa? Nangnya lagi apa? Lagi keri. Barang ditanggap ning kali menir be keri ya nong ya. Bapak boleh punya wong kene. Apa deh? Jangan Pak. Iya. Lainnya kaya nanang. Raine. Lainnya kaya nanang. Ganteng ya nang. Ganteng. Anaknya dadang buji sapo arane. Nanang ke? Iya nanang ya sapo je. Bapak kan ngarani dadang. Iya. Bahkan nanangku Pak, bapak wis buru sedina-dina masa takon baik. Wong kene sing pengen buru ngaran siro. Oh wong kene pengen buru. Iya. Bapak kan ngarani dadang. Bahkan nanang sing diarani nanang dudung. Apa? Hah? Nanang burut. Hei, tutup burut. Bahkan kian diarani blenuk. Hari hariku nanang apa? Bahkan nanang arane nanang dudung. Oh, nanang budal. Dudung bapak goblok.
Kita tonton baik bapak kau. Sing jelas hari ngomong sih dong. Bapak. Ya, suku nanang sekolah lah pak. Iya sekolah hari dina Senin. Bapak. Bapak aku THL ku ngupainya aku cuman pulpen. Pulpen wis duwe. Pulpen kan wis duwe. Iya. Buku wis duwe nanang. Ya wis duwe anaknya siapa? Anaknya Premon lah. Mung ben aku pak ditakoni nang bapak guru. Takon apa mani? Bapak guru ku takon. Iya iya. Buku kan wis duwe nanangku. Buku ya wis ana. Pulpen wis duwe. Pulpen wis ana. Tinggal cici maning. Apa sing durung? Nanangku sing durung duwe aku tas wis tas siji ku pilih pak. Dadi guru nakoni sira? Nakoni nanang tas siji ku pilih. Tas siji piro? Ya. Ya loro goblok. Bapak! Bapak sing goblok. Sirae maning, kan sira sekolah. Iya. Nang gurune sira kan ditakoni. Takoni nang bapak guru. Nang cepre. Tas siji piro? Ya loro jawabnya goblok. Bapak. Isinane wong iki. Iki ning bos Asma. Iya. Asma mampungnya kambat diwaga. Nanakan pulpen kan wis duwe. Wis duwe. Buku ku wis duwe. Iya. Bapakku pak, nanangku ditakoni bapak guruku. Dudukan tas-tas siji ku pilih. Ya tas siji kabeh gawong kali menir ki weru. Tas siji ya loro. Bapak kok goblok banget. Ya sira sing goblok lu. Bapak kok pilih sing nyatang maksudnya pilih kau. Ya maksudnya pilih wa sira tas siji piro. Bapak kok rokatan mangkat mengdalang mana-mana lah pak. Iya. Bapak kok bakal gembal esok. Oh, maksud jira kok takon reganing tas. Ya kon regane tas. Ya ngomong aja tas siji piro. Ya bapak guru ku takonnya kaya konon, Pak. Ya salah ya cara ngomong sira sih. Ku ana titipan omongku. Priwen? Dalam gapai kanggo mamae Esa. Mamae Kaisa. Mamae Kaisa. Wong Sukra ya. Wong Sukra. Ya Sukra. Sukra. Jare bapak sira sih wong Sukra ngene. Bapak Sukra mah kanggo jaburan. Sukra soten jari wong dermayu. Bapak wong ini siasareku. Kita mau Cirebon. Oh, nganggonya. Oh. Iya. Angel bapaknya kita kok di desanya setan gitu, Bu. Kita pilih nanang lagi, Bu. Hah? Nanangnya priwet gini. Ya, bis. Nanang pengen tuku tas, yo. Pengen tuku tas. Maka regane 50.000 sing bagus. Iya. Kini bapak salimin karo ibu Darkem. Bapak tarimu ibu Darkem. Ya sing ajaten ini siapa? Ayo bapakku. Siapa sing ajaten? Nanang pribwen lu. Ya pada sih dengan budak nih. Tadinya pribwen pak. Tadi lamun pengen kutas anyar ya. Mana tekak ning pengantin lanang pengantin wadon. Masanya pengantin masanya. Lamun blingupai. Pengantin wadonnya gendong ngenang bapak nih. Oh bapak bisa baik. Nanangan jaluk kanan. Ya barengan lah. Barengan? Iya. Lagunya apa Pak Kirasan Bayu? Lagunya sebisa neng sira. Wartiem bet apa? Wartiem. Untuk lagi kedangan wong sing rambut cabang, Pak. Ayo, Kang. Bari ning Bapak Warono ya. Heeh. Sampeyan majikane kah? Bu. Hah? Jul. Papi. Majikane Bapak Nur. Ayo, Pak. Bu Bapak Nur ya. Bapak Nur. Bapak Nur. Wartiem. Preman legok arepan marep ngono nih Bapak Nur. Alam jaluk. Wartiem. Acam layu warni tem. Oleh traktor apa yang Bapak Nur Ibu Kesi. Ibu reng beli paham-paham ya reng. Ya Allah. Mana pelangkir jikipnya ku pak. Bangor aku ngelang gulang ku. Mama Tajul. Dipikir nah. Wartiem mana? Iya. Wartiem. Kau tunggu nanang bisa jasusin ingin di wartiem war kecokan lukur pengsel kecocokan.
tongan rada sempong sing luar negeri asik terus nang ngono ya. Jepres disangka berarti mesetren ngomongi sedalam-dalam nanggone dasatai wartia maning warkedokan cungur pemsek kedodokan ilang odong pindah dari rada sombong ngasih keluar negeri. Ayo thank you.